Itu termasuk kedudukannya dawil arham. Mengetut wong kan rodok kemelinti doan. Wis ngene, sampean milih saiki ya. Iki dibagi secara agama. Lah secara agama kan biasanya enek sing bermadhab, enek sing gak bermadhab. Sampean umpamane madhab sapa tak takoki. Niku kejadian ten Bragung. Madhab Syafi'i nggih, mantap madhab Syafi'i ya. Nggih, ya. Berarti mboten pengin melok sahabat-sahabat Rasulullah, mboten pengin. Nah, sumrep kula niku ya, saestu niku aku. Nggih ya. Nek madhab Syafi'i turan dari setelah diambil 1/6 iku kekno negara, sampean gak bagian blas. Wong 17 iki lho gak bagian blas. Lah nek melok sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali iku enek jenenge zawil arham utawa dulur sing wis wadoh. Iki sisa dari diambil yang 1/6 dikon ngedum kuwi. Tapi sampeyan wis kadung muni madhab Syafi'i, sampeyan gak entuk bagian mila pendukune Pak Mudin turane wong sing dijiko iki mung sampeyan kekno nang desa. Ngamuk lho. Nek ngoten melok sahabat on lho, gitu, sama dikira ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Seolah-olah ilmu yang berhubungan dengan waris ini tidak sehebat apabila dibagi itu sama rata, sama rasa antara laki-laki dan wanita. Artinya seolah-olah ilmu yang sudah ditetapkan oleh Allah ini kurang tepat ya. Makanya kula guyu mawon ketika mendengar ini kok ngene wong iki. Padahal yang termasuk yang ngerti, tapi kenyataannya mboten sampai meneliti sebatas mana dan sampai di mana, terus apa kepentingannya Allah sampai menurunkan ayat-ayatul mawaris. Niki mboten patek penting miturut sebagian orang. Padahal ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mensabdakan kepada kita sekalian, memberikan wejangan, ta'allamul faraida wa 'allimuhan nas fa inni imru'un makbudun wa innal ilma sayuqbadu wa tadharul fitanu hatta yahtalifa isnani fil faridah fala yajidani may yakdi bainahuma. Yang artinya pelajarilah ilmu faraid dan ajarkan kepada semua orang. Karena saya itu manusia juga, beliau bersabda, suatu saat saya pun akan dipanggil oleh Allah, artinya wafat. Dan ilmu itu pun akan hilang bersama pemiliknya, yaitu bersama Rasulullah. Maka akan muncul watadharul fitanu, maka akan muncul kejadian-kejadian fitnah yang urusan pewarisan ini kata yahtalifa isnani fil faridah, sehingga terjadi persengketaan dua orang yang bersengketa masalah bagian warisan. Fala yajidani may yaqdi bainahuma. Kemudian nggak ada yang bisa memberikan keputusan antara keduanya. Yang dikhawatiri Rasulullah itu ilmu ini kan mbok pelajari terus hilang. Nenek perselisihan antara keluarga itu, bagi aku piro ra enek sing nyelesekno, mergo gak enek wong ngeruh. Ini akhirnya terjadi perkelahian antar saudara. Jadi ilmu yang mempelajari tentang siapa yang mendapatkan warisan, terus ukurannya berapa masing-masing orang, berikut cara membaginya. Itu ilmu waris. Apa namanya separuh, sepertiga, 1/6, terus piye terusane ngono lho. Iki kan awake gak belajar ya gak ero.
Bukan berarti saya di sini tuh orang yang paling pintar, enggak. Ya belajar bareng ini lah, enak. Belajar bareng, karena kita masing-masing semua pernah ya melewati ilmu ini. Ya seret pernah liwat. Dek nawa engko lali, nek belajar bareng kan sing ngeling terus dieling no. Ini adalah ilmu tentang waris, pengertian al-waris. Kemudian syarat waris itu kan ada 3. Pertama ada orang yang meninggal. Yang kedua ada barang yang diwarisi atau yang ditinggalkan. Tahu nek sebutannya tenggene ilmu faraid namanya tirkah ya, tinggalan. Nomor 3 enek sing marisi. Nah, iki 3 niku kudu enek. Enek wong mati, enek sing maris. Anak duwe ya, bojo duwe. Tapi ra enek sing diwaris apa kene. Ra enek. Enek wong mati, enek sing diwaris, tapi gak enek sing maris. Iku ku nang ndi? Lho enek. Baitul mal. Iki gurung enek sing mati, enek sing diwaris, yo enek sing waris yo rung kena diwaris. Pernah kejadian iki dengan kula niku. Pas kula macul galeng ngoten niku enek wong goncrok iki marani kaya marani aku tapi gak tahu awor. Oh nyoko-nyoko niku. Enten apa? Aku pengen metuki sampean nih. Lah terus sampean metuki aku perlu nih apa? Piye dulurmu iku? Lah enten apa to? Lah kok dulur-dulure ditumpukne di sitok. Lah terus ngejak ngedum waris. Ngejak ngedum waris. Lah sakniki ngumpul ning omah kono. Sik. Niki waris niku syaratnya enten 3. Sing mati enek wisan. Nomor 2 barang sing diwaris mbok sawah mbok kebon enek, mbok apa lah iku rupane. Nomor 3 enek sing maris. Dan iki sing diwaris sawah enek, kebon enek, omah enek, sembarang kali enek. Sing maris yo enek. Ya tapi sing mati sinten coba? Wong Pak D mbok dhisik urip. Lah yo kuwi sampean balik rono maneh dibuyarne. Ora usah reno-reno gawe aturan dhewe. Mungkin nek tiyange sampean buyarne mboten purun utawa ngejak ngedum terus kula sampean celuk wis. Batak isu aku saiki gak galeng ritek gak apa-apa. Nek memang mboten purun buyar mboten digagalne niku. Ngen kula paranane ya. Tibae kok manut buyar. Yang pada syaratnya gurung enek. Nek wis syaratnya wis enek yo monggo ae. Nah, maka hal-hal yang seperti ini menjaga kejadian hal seperti ini biar nggak terjadi persengketaan, maka diturunkanlah ilmu waris. Nah, tujuannya pertama adalah menyelamatkan harta peninggalan biar nggak jatuh kepada orang yang tidak berhak. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk melindungi harta anak yatim, ya. Ini kadang-kadang kalau kan nggak perhatian ini. Enek keluarga sing upamane bapake keluarga sing lanang mati atau ibu sing mati kan nduk-nduk kan arek cilik anak yatim. Iki nek bagian. Mbuh lanang wedok. Terus iki engko piye ceritane? Ngono lho. Si harta anak yatim iki. Itu perlu. Soalnya pun enten tatanan ngeten gene, Al-Qur'an itu pun enten ana tatanane gene surat An-Nisa, boleh kamu merawat utawa manage harta anak yatim, bawane rupa kebon ya sama tanduri kenek, tapi hasilnya nanti untuk anak yatim ini. Nah. Kalaupun kamu kaya, nggak perlu mengambil hasilnya ini, silakan. Tapi kalau mengambil jangan sampai habis. Dan anak ini kalau sudah dewasa berikan haknya.
Jadi umpamane kula duwe anak yatim ngono, anak bojo kula umpamane bojo kula ninggal, kula enggak ada anak yatim tak raut apa niku sawahe, tapi kanggo ngragati niki. Mboten kula pangan, mboten wani mangan dosa kula. Kecuali nek kula niku istilahnya memang enggak duwe penghasilan mana selain preman nanggone anakku dhewe anak yatim kuwi. Niku lain. Uga angger-anggeran, makanya kadang-kadang sampai didowawakno wis suwi bapak ibu wis gak enek gak didum-dum. Niku enten teng gorah niku. Cara pembagian waris zaman jahiliyah sik digawe. Zaman jahiliyah itu waris itu begini. Kalau ada orang meninggal, umpamanya laki-laki meninggalkan istri, ya dah? Meninggalkan anak laki-laki, anak perempuan, anak laki-laki lagi atau pokoke akeh lah anake. Iku sing duwe hak total iku anak lanang tok. Bojo yo ora dikeki, adike anak lanang barep iku ora dikeki, pokoke anak lanang barep iki. Iku tenggurah sampai seperti nenek niku. Jadi digawe ngene iki jan. Niku teh jahiliyah iki. Tapi orang Islam yang seperti tadi adik-adik gak direken wis. Atik kocar kacir ya kono. Ini ku terjadi. Terus ketika zaman Islam sebelum turunnya ayat ini juga demikian. Artinya zaman jahiliyah seperti itu. Terus zaman Islam tapi belum turun ayat mawaris itu hak anak barep itu menjadi prioritas. Kemudian kalau ada nanti anak angkat laki-laki, wanita nggak diberi, ya, nggak diberi. Maka suatu saat ada seorang ada keluarga yang ditinggal mati suaminya, ya, ibu mati suaminya, meninggalkan dua anak wanita. Kan gak entuk, ibu yo gak entuk, arek loro iki gak entuk. Nah, akhirnya laporan Rasul, bojo kula niki kan pun sedo, niki kok anak lanang mboten gadah, anake kan wedok kalih niki. Niki nek mboten entuk bagian terus sinten sing purun nikah kalih lare niki nek mboten baca napa-napa. Sik dilungkas kula ben diatur karo Allah Rasulullah dereng wani mekai ketetapan. Ya. Akhirnya terus turun ayat, dan setelah turun ayat kongkonan yang sahabat-sahabat iki tekanono nanggone bocah yatim loro kuwi omong karo ibuke karo Pak Lie, ya. Soalnya yang menguasai Pak Lie, ya. Adike wong mati iki lanang. Omong ngono kon jikuk 1/8 kekno bojone wedok. Nah bojone wedok telu ya dibagi telu lah 1/8 kuwi. Terus jikuun maneh 2/3 dari ke peninggalan itu kayak arek loro wedok-wedok kae mang. Lah sisane ben dipek adike sing mati, sisane kuwi. Dadi bojone wedok untuk 1/8, anake loro wedok-wedok 2/3, sisane kae dulure sing mati niku. Akhirnya terjadi ngarani turun ayat itu terjadilah ngarani gak ada diskriminasi antar keluarga. Nah ini artinya yang punya hak diberikan haknya. Jangan sampai mendolimi siapapun yang punya hak. Kemudian sumber-sumber ilmu waris itu Al-Quran sudah jelas, surat An-Nisa ayat 7 sampai 12. Dan ayat 176 ini surat An-Nisa itu jelas di dalam Al-Quran itu hukum syariat yang paling dirinci oleh Allah satu yaitu ilmu waris, yang kedua ilmu pernikahan. Itu sampai detail langsung Allah menurunkan itu. Beda karo salat.
Nek salat iku global, dengan Al-Qur'an global. Engko sing menerangkan Rasulullah. Tapi nek ilmu waris sama ilmu pernikahan, munakahah langsung ditotal oleh Allah niku nuplek. Sampai kepada tingkatan neteki anake pun diatur oleh Allah. Ya, sampai seperti itu. Jadi enggak segampang kaya awake dhewe nggambarne rabi pegatan umpamane ngono. Kok penak men. Angel lho pegatan ning Islam iki. Angel. Tapi kadang-kadang awake dhewe ngremeh sing penting wis tak talak ya wis. Ya tanggung jawab iki nih. Iki enak iki. Apa meneh masalah anak lho aja sembrono. Itu sangat-sangat detail Allah memberikan syariat. Yang kedua hadis Rasulullah itu sumbernya Al-Qur'an, Al-Hadis dan ijma' sahabat. Nanti ada yang suatu persoalan warisan yang belum pernah terjadi, akhirnya muncul pendapat Umar bin Khattab. Kalau begini bagaimana Rasul? Nah, ada istilahnya teori baru. Niki tentang sumber-sumber ilmu faraid atau sumber-sumber ilmu waris. Kemudian kedudukan ilmu waris itu seperti yang saya sampaikan dalam sabda Rasulullah adalah ini salah satu ilmu yang saling penting, ya, yang hampir hilang. Rasulullah pernah bersabda begini, ta'allamul faraida wa 'allimuha fa innaha nisful ilmi wa huwa yunsa wa huwa awalu syai'in yunza'u min ummati. Pelajarilah ilmu faraid dan ajarkan kepada orang lain. Karena ilmu faraid itu adalah separuhnya ilmu yang diturunkan oleh Allah. Ilmu Allah kan banyak sekali yang diturunkan kepada kita. Ini faraid itu separuhnya. Berarti kalau kita bisa mempelajari ilmu faraid, berarti untuk ilmu separuh jumlah ilmunya telah diterapkan oleh Allah, kepentingannya maksudnya. Wa huwa yunsa, dan ilmu ini akan dilalaikan, dilupakan oleh orang. Wa huwa awwalu syai'in, dan inilah ilmu yang pertama kali yunza'u min ummati, yang dihilangkan dari umat. Berarti ilmu faraid ini ilmu yang pertama kali hilang dari dunia. Makanya sampean ngaji di jarang ngaji ilmu faraid. Wis malah ngaji di lah. Banding nggone Kediri ning Al-Iqon nang ngene Al-Mustaqim, jadi jarang bicara ilmu faraid. Uang rasa-rasen. Soale jiko jalan pitas Allah terus dibagi rata ae. Nah, nanti setelah kita mengetahui bagaimana Allah menetapkan ini, gak sembrono dhewe. Gak sembrono, gak wani muni bagi rata ae, gak wani. Itu salah satu di antara kedudukan ilmu waris itu ilmu yang sangat penting, sangat tinggi nilainya, yang banyak ditinggalkan umat manusia. Adapun hukum mempelajarinya adalah hukum sifatnya itu taklifnya itu adalah kuliah, ya, kolektif yang disebut dengan fardu kifayah. Nah wis enek sing ngerti, ya engko takok rono lah, kira-kira ngono. Enek sing ngerti, kayak salat mayit. Nek salat mayit itu saya sing nyolati mbok siji mbok loro, lainnya wis gugur. Iki yang ngono ilmu waris itu seperti itu. Ya kula sering ditekani wong iki. Kaya-kaya nek wong rada nyeleneh tekone ten nggen kula. Jadi ditakokne ilmu niki. Ditakoni iki wong gak tau rene iki enek apa kok rene. Ini sing ditakoni ilmu waris. Ngene. Dan jarang ustadz kita itu mau mempelajari ini. Ngono lho. Iku piye iku ceritane ngono. Makanya kalau sampean njaluk belajar bareng ilmu waris memang cocok, tapi rada suwi ya. Rada suwi.
Sing napa sing akeh niku jelas singkin kan kasus-kasus ngoten niku sing akeh. Nah, sing penting engko mengetahui apa istilah ilmunya sekilas seret ini ilmunya langko baru praktek. Nah, ya praktek itu gaya persoalan. Konen mati gini piye cara penyelesaiane. Niku sing paling akeh niku. Jadi suatu saat nenek persoalan seperti itu bisa nyelesai. Kemudian cara pembagian waris sebelum ayat-ayat mawaris diturunkan. Nah niki sampai zaman jahiliyah niku yang punya hak adalah laki-laki penuh. Iku tuh dipilih sing barep. Masih enek anak lanang, anak wedok, nek gurung istilahnya sing isore anak baru megak gak kebagian mae dhewe ora dibagi bapak ya dhewe kuwi dhek tok mengene iso blenduk sing dadi anak barep dadi sing liyane dadi jantung apa-apa. Tapi setelah ayat-ayat ini diturunkan Allah memberikan wejangan yang sangat berharga kepada kita agar keadilan dalam pembagian ilmu atau dalam pembagian harta warisan itu tercapai. Jadi ayat-ayat mawaris yusikumullah, Allah mensyariatkan. Nah ini berarti mengundangkan. Ada undang-undang Allah. Jadi undang-undangnya Allah gak wani harus melangkah. Ngelangkai undang-undangnya Allah gak wani. Yusikumullahu fi auladikum, Allah mensyariatkan kepada kalian anak-anakmu atau terhadap anak-anakmu lidzakari mislu khadzil unsayain, bagi laki-laki bagiannya 2 kali bagian wanita. Iki sing baku. Wong lanang bagiannya loro, wong wedok bagiannya sitok. Fa in kunna nisaan fauqa sanataini, nek umpamane sampean duwe anak wedok iku mang 2 ke atas. Duwe anak wedok 2, 3, 4, 5 umpamane. Anakku wedok tok 5, bagiane piro? Falahunna sulusa mataroka. Nek anakmu wedok 2 ke atas iku bagiane 2/3 dari tinggalanmu. Dua anak wedok tok, anake sampean piro? Wedok piro? 5. Yes. Dilalah mah enek sing mati. Mbuh bapake, mbuh ibuke sing mati. Nah iki arek wedok 5 iki untuk bagian 2/3 dari peninggalan si mayit. Ngono. Wa in kanat wahidatan falahan nisfu. Jadi tadi kan 2/3. Ini bagian yang sudah ditetapkan oleh Allah, nggak boleh lewat. Ini jenenge faraid, bagian yang sudah ditetapkan oleh Allah. Nah wis ngene iki mosate wani dibagi rata. Wis ditetepne Allah. Ngono. Fa in kanat wahidatan, nek anakmu wedok iku mbur situk. Anakmu situk wedok tok. Wedok sitak, wedok lanang gak duwe ya wedok kuwi anakmu situk kuwi. Terus bagiane piro? Falaan nisfu. Bagiane separuh dari tinggalanmu. Nah, ya. Umpamane aku mati, anakku situk wedok. Anakku untuk separuh wedok. Gak iso ngenteki kabeh. Lah nek terus gak enek liyane kuwi, ya wis liyane kanggo liyane untuk separuh. Wah, lha kok wae ya dikun separuh. Kayak nopo bocah wedok kuwi. Ya ngono. Kalau dihai kabeh gak oleh. Ayo iki kinggo. Lah terus turane
Lah iku enek dhewe nggone. Terus iki mung berarti anak. Nek anak wedok situk untuk separuh. Nek anak wedok loro sak pendur iku untuk rong pertelon. Umpamane wali abawaihi wong mati bapake ibuke jek urip. Umpamane aku mati, bapakku, ibuku jek urip. Entuk bagian kuwi gak oleh ilang kuwi. Piro bagiane? Wali abawaihi likulli wahidin minhuma as-sudusu. Allah lho niki sing tetepno. Ibu kula, muga kula sing mati iku 1/6. Bapak kula, muga kula sing mati iku untuk 1/6. Masya aku iku mengsik apa iki mati bapakku jek entek bagian. Aja dihitung sak anake tok. Bapak meneh jek urip jek ndek bagian. Umpamane bapakku ya wis gak enek ning buyut mbah. Bapake bapak lan mbah. Kok jek urip entuk kuwi. Gantine bapak. Ya ngono. Iku nek nek ngarani ketetapan Allah. Ingkana lahu waladun untuk 1/6 kuwi mang. Nek wong sing mati mang duwe anak mbuh lanang mbuh wedok. Tapi nek gak duwe anak sing mati ku mang gak duwe anak, tapi ning duwe bapak, duwe ibu, bagiane piro? Fa illam yakun lahu wa warisahu abawahu fali ummi sulus. Nek gak duwe anak sing mati kuwi mang mbur duwe bojo tok. Nah, majer paling. Karo bapak karo ibuke entuk 1/3. Ya ta? Ibuke entuk 1/3, ibuke sing mati maksudnya. Terus bapake entuk piro? Bapake entuk 1/3 ditambah turan. Nek jek enek turane engko bar dibagi. Wah jek turane kene bapak. Ngono. Terus fa ingkana lahu ikhwatun, nek ternyata wong sing mati ku mang duwe dulur. Mbah adike, mbah kange, mbah mbakyune duwe. Fali umi sudus ibuke entuk bagian 1/6. Mergo duwe sing mati duwe dulur mbah lanang mbah wedok. Lha ngono. Suda malian. Mang 1/3. Terus iki dulure sing mati jek eneke. Oh berarti entuk 1/6. Ngono. Mae atau bapak si mati. Lah kapan iku dibagi mimba diwasiatin yusi biha audain, setelah harta itu dipakai untuk menutup wasiat, melaksanakan wasiat dan membayar utang. Utang ini mau utang piro jiko nisik tekok warisan iki mang dibayar utang. Duwe wasiat kok gak duwe piro sakmene jiko ini dhisik kayak nang wasiat. Macam turane wasiat, turane utang iki asli sing dibagi. Lho ngono. Iki carane Allah memberikan wejangan atau memberikan undang-undang kepada kita. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Kene apa bapak karo bapakmu karo ibumu kok sik panggantuk. Allah dawuh anakmu karo bapakmu kedudukane hampir sama tentang kemanfaatane. Senajan to sampean wis keluarga dhewe, tapi bapak karo ibumu wijik nyengkuyung karo sampean. Iku panggantuk. Faridotan minallah. Lah niki lho. Ini sudah ketetapan dari Allah, nggak boleh dirubah. Ngene kok sampai muni didum padha iki terus piye ceritane iki kok. Wong Islam kok nglangkai undang-undange Allah apa meneh duwe keyakinan nek undang-undang didum padha kuwi mang
luwih adil ketimbang sing didum Allah iki ya suatu kesalahan toh. Kesalahannya awak dhewe. Iku mang sing bagian anak, terus bagian bapak karo ibu. Nah, kita enek nih ayat berikutnya itu ayat surat An-Nisa ayat yang selanjutnya ayat yang ke-12. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Sampean bojo lanang kuwi nek bojo wedok iku mang meninggal, pertama sampean untuk bagian separuh le. Umpamane bojo kula mati, tinggalane bojo kula niku napa, kula untuk separuh. Ya ngono. Lah kok nek lah itu terus carane bagine piye iku lah. Iku enek carane dhewe. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna waladun. Nek bojomu kuwi mang sing mati kuwi mang ora duwe anak, sampeyan tuh separuh. Wa in kana lahunna waladun, nek ternyata bojomu kuwi mang duwe anak, ya mbuh anak gawan, mbuh anak karo sampeyan, ya. Iku sampean falakum arrubu'u, sampean untuk seprapat. Umpamane bojoku ninggal, jret. Umpamane gak enek anak kula mboten gak ada anak kali bojo kula niki, kula untuk separuh. Dari tinggalane bojo kula mergo kula kalih sing mati niku duwe anak, mbok lanang mbok wedok, malih kula mboten seprapat. Lah ngono. Sudo nenek anake soalnya mimba diwasiati yusi nabi aldain, carane setelah diambil kanggo wasiat dan bayar utang. Iku nek bojo lanang. Terus umpamane sing mati kumang sing lanang piye? Walahunna arrubu'u, bojo wedok nek ditinggal mati bojo lanang bagian pertamane yaitu untuk seperempat dari peninggalan suami. Ilam yakul lakum waladun, nek sampean wong sing mati ki mang gak duwe anak. Nah, fa in kana lakum waladun, nek ternyata sampean mang yo ninggal anak barang, falahunna asumunu, maka bojone sampean entuk 1/8 sudo maneh. Mergo dirabi umpamane ngene, enek arek enom, wedok enom, terus dirabi datuk maringgih, gitu, sugih. Lah datuk maringgih kuwi duwe anak lanang penake ngomong, gitu, duwe anak lanang sitok. Dilala mergo rabine kuwi wis tuwek, gak let suwi mati. Nggih. Iki senajan toh rabine iku mburbar qabil tu nikah saha, gitu. Terus gang rong dino mati. Iki bojo wedok iki sing arek enom iki mang, arek anyar iki mang. Panggang to bagian. Rakane ora kuwi. Mergo datuk maringgih ku ndek anak lanang situ, bojo sing citas dirabi memang untuk 1/8. Ya, iku. Lah ora melok golek. Makanya sebab waris kuwi enek. Siji sebab nasab. Bapak, anak, mbah dan lain sebagainya nasab. Terus sebab pernikahan. Ada? Iki enek. Iku wis dinikah wis qabil tu barang memang. Terus nomor 3 sebab walak. Zaman biyen ini saya gak enek kira ya, memerdekakan budak. Umpamane aku duwe budak tak merdekakno. Umpamane budak kuwi sugih terus duwe apa nek ngarani duwe bondo wakeh mati bondo anak budak, aku jek pagantu bagi bagian waris teko budak sing berarti merdekane aku. Nah, iku jenenge nasab hukmi ya. Gak oleh kantuk, panggantuk.
Nomor 4 sebab seagama, berbeda dengan lain agama. Niki sebab lagi mang ngono. Masih sing rabi mang tuwek cek rong dina terus mati gitu. Iki yo panggantu bagian. Nek upamane sing lanang mati ki mang gak duwe anak, bojo sing nyari ki mang entuk seprapat. Mergo duwe anak lanang utawa wedok, mbok sitok mbok loro mbok akeh, iku malah entuk seperdelapan. Fa in kana lakum waladun sampean duwe anak, falahunna asumunu. Maka bojo wadonmu kuwi mang entuk bagian 1/8 mimma taroktum mimba diwasiatin tusuna biaudain berarti jika wasiat nek duwe wasiat utawa dijikok kanggo bayar utang. Ki detail banget. Ini Allah memberikan syariat kepada kita. Fa in kana rajulun yurasu kalalatan, enek wong lanang jenenge waris kalalah. Wong mati gak duwe anak, yo ora duwe bojo, ra duwe wong tuwa, wong tuwa mati dhisik. Ning enek mbur dulur lanang utawa dulur wedok. Iku jenenge waris kalalah. Nek enek wong mati dalam keadaan seperti itu, gak duwe sapa-sapa liyane dulur. Walau akun autun dek emang duwe dulur lanang utawa dulur wedok, falikul liwahidin minhuma asudusu. Duwe dulur lanang utawa dulur wedok situk iku untuk bagian 1/6. Iki kata kejadian ning Bragung niku bingung. Nah, akhirnya tenggen kula. Nah, terus bagian iki wis ngene sing ninggal kuwi mang dulure sapa-sapa wae. Bojone duwe apa ora, anake duwe apa ora, dulur duwe apa ora, bapak ibu enek apa? Enek apa ora takon nulis. Kabeh tulis. Gak duwe. Lah dulur tunggal bapak enek apa ora? Dulur kandung dhisik gak duwe. Dulur tunggal bapak gak duwe. Dulur tunggal ibu enten setunggal. Nyenang niku tok sakniki sing enten lah wis. Dulur tunggal ibu jikokne 1/6. Nah. Tapi biyen dulur-dulure niku enten jian, tapi pun sedo dhisik punan. Lah terus dulur-dulure sing mati iki mang mbuh kange mbuh adike duwe anak ora? Nggih gak ada. Coba hitungan anake. Sing dulure lanang anake enek pira, sing dulure wedok anake enek pira? Dihitung. Kula jumlah. Lah iki dulure tok, anake dulure kan 17. Lah 17 kuwi sing lanang enek pira, sing wedok enek pira, lha engko dibagi niku. Dihitung cacah ndas, nek sing lanang memang 6 berarti 12. Ndase 12 soalnya wong lanang situ ndase loro. Dan sing wedok enek pira? Tibae sing wedok enek apa istilah niku 5. Tak hitung niku 17. Nah, nanti 17 cacah kepala niku 17 lah niki bar sampean jikok 1/6 kekno dulur tunggal ibu iki. Lah selebihnya ini silahkan dibagi 17. Ya. Silahkan dibagi 17, nanti yang laki-laki dapat 2 bagian, yang perempuan dapat 1 bagian. Soalnya sampai itu termasuk kedudukannya dawil arham. Mengetut wong kan rodok kemelinti doan. Wis ngene, sampean milih saiki ya. Iki dibagi secara agama. Lah secara agama kan biasanya enek sing bermadhab enek sing gak bermadhab. Sampean umpamane madhab sapa tak takoki. Niku kejadian ten Bragung. Madhab Syafi'i nggih, mantap madhab Syafi'i ya. Nggih, nggih. Berarti mboten pengin melok sahabat-sahabat Rasulullah, mboten pengin.
Nah, sumrep kula niku ya saestu niku aku. Nggih ya. Nek mazhab Syafi'i turan dari setelah diambil 1/6 iku kekno negara, sampean gak untuk bagian blas. Wong 17 iki lho gak untuk bagian blas. Lah nek melok sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali iku enek jenenge Zawil Arham utawa dulur sing wis wadoh. Iki sisa dari diambil yang 1/6 dikon ngedum kuwi. Tapi sampeyan wis kadung muni mazhab Syafi'i, sampeyan gak entuk bagian bila pendukune Pak Mudin turane wong sing dijiko iki mung sampeyan kekno nang desa. Ngamuk lho. Nek ngoten melok sahabat on lho gitu, sama iki ngono. Wis terserah sawan petung kali dulur-dulure. Niku sampeyan kama tak takoki. Makanya guru ngerti sama niku ojo gampang-gampang mengiyakan. Terakhir kok nang omah niku nggih istilah jaluk sepuro dan sebagainya. Kalau Pak Arifin itu guyu terusan. Nah, niku enten kejadian seperti itu namanya waris kalalah terjadi. Nah, itu bisa diselesaikan. Terus fa ingkanu aksara mindalika nek umpamane dulure wedok utawa lanang kumang lebih dari 2, ya 2 ke atas maksudnya kayak niku wau, fahum suraka'u fi sulusi, maka dulur-dulure si mayit kumang untuk bagian 1/3 dibagi jumlahe wong wimang dengan catatan 1/2. Amane duwe dulur lanang sitok, duwe dulur wedok sitok, berarti untuk bagian 1/3 dibagi wong iki lanang wedok. Bagiannya 2 kali lanang 2 kali perempuan panggang, tapi gak pernah dihilangkan. Itu waris kalalah. Mimba diwasiyati Yusuf bi'audain, setelah diambil untuk wasiat dan untuk membayar hutang. Ini apa ngarani sumber-sumber daripada ilmu waris yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah ditetapkan. Di pembagiannya itu namanya ada furudul muqaddarah. Pembagiannya ditetapkan oleh Allah ada 1/3, separuh, 2/3, 1/4, 1/6, 1/8. Ini meriki pembagian waris ini cuma 6 niki. Apa istilah pecahan ini niki? Separuh, 1/3, 1/4, 2/3, 1/6 dan 1/8. Ini niku kenek. Nah niku istilahnya apa nek ngarani furudul muqaddarah utawa bagian-bagian yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh dikurangi apa yang sudah ditetapkan itu. Jadi mane enek wong mati anake duwe lanang wedok yo duwe bapake jek urip ibu jek urip amane ninggal bojo wedok pisan terus dulur lanang tunggal kandung dulur wedok tunggal kandung pak lek bule. Nah mbah kung apa istilahnya karena mbah kung terus mbah putri apa kuat bentuk orang. Ada bagian-bagian atau orang-orang tertentu yang tidak mendapatkan bagian walaupun umpamanya memang suatu saat ada mendapatkan bagian, tapi karena ada yang lebih berhak maka dia tidak mendapat itu enek. Maka insya Allah ngarani minggu depan kita akan meneruskan kita pertemuan pertama. Insya Allah sudah ada petang pertemuan selesai gitu. Nah, petang pertemuan selesai kabeh persoalan waris. Insya Allah.
Ini akan kita bahas atau kita baca tentang sebab-sebab dan halangan waris mewarisi. Enek sebabnya memang iso marisi, enek sebabnya gak iso mewarisi. Iku enek sebabnya. Mungkin sebabnya mergo terhalang oleh sipolan, ada sebab pembunuhan, ada sebab perbedaan agama dan lain sebagainya. Insyaallah. Dan mungkin sampai sini dulu pertemuan kita di awal ini. Mudah-mudahan nanti bisa kita lanjutkan pelajaran berikutnya sehingga kita nanti lebih paham dari cara kita membagi waris. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf segala kurangan. Iya wa yakum bitaqwallah. Mudah tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.